Diceluk ya mang, celuk nduk. Jebul kae Halo, Apri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo macange. Iya, sugeng dalu. Aduh, suaramu ku rapi iman to, Pri. Lah nggih semangat wong panggih panjenengan lho, Pak Iya, waduh, wong kok ketok manis. Matur sembah nuwun, Pak Aku iki disawang saka mburi ya sedep di saka ngiringan ya sedep saka ngarep samsaya sedep banget. Dasare sinden jek enot, tesih enot, gek wedok. Sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Kan, wis ora berjanji belas. Nggih, Pak. Ora nyebut nama ning nyinggung aku banget. Lho nyinggung kowe piye? Lah kok krasa? Sinden tuwa apa nek tuwa kuwi ra ndek rejeki? Apa nek wis tuwa ki ra ndek penggemar? Lho, lah nek sing anu sinden tuwa wis ra payu. Gusti Allah ora bakal kleru mbagi rejeki kanggo umate. Bayi kan lho iso golek pangan iso ndek pangan. Wong jompo kae ya iso mangan. Lho, kok nyepelekke sinden tuwa. Lah sing kleru ki ya kowe. Lah apa? Ya kaya sinden kono kae. Piye? Wis tuwa lagi derek latihan, derek belajar nggih, Mbak. Lah wis tuwa kok ijik belajar kok wayah payu mati. Ya bener lah. Kowe iki gur dinggo ngrendahke awake dhewe ngono lho. Ora sombong ora kendel-gladan nggih, Pak. Ngono iki paribasan wong Jawa adat ketimuran kok nek kondang mati. Tak belah midali kabeh ngomong mbok. Lho mula belajar ki rak ya wetanu ta, Le. Sowan wonten Kedawung menika nggih Mbak Limbo. Ya, Kecamatan Kedawung Sragen. Dalemipun Pak Sunarso. Pak Sunarso. Benjang melih menawi ndawuh menika kula ora bakal pripun-pripun. Nek etungan rak mung angka. Terus kadang ono Mbak Mimin leadernya apa nih? Readernya apa? Misalnya apa? Jaluk rokok iki, jaluk dijemput iki nek kula mboten. Masalah panganan harus mlebu weteng kok hasilnya padha. Duit mung soal angka. Lah kok suka apa? Sing penting aku njaluk 2 panitia sing jemput aku neng Klaten. Lah sebabe? Ya kok lho ning dalan Klaten kene ada lho. Lho nek gelangku sing ilang, nek kehormatanku terenggut ning dalan. Nek ra ono senjata lho. Lho, sindane Pateng Klen lho. Mulai dadi diodel-odel wong lho, disandekke galengan lho, rak ya Sukimin asor to jenengku. Sukimin kok ngrembug kehormatan. Kehormatanmu lho mbok dol ning trowong kok. Kehormate piye kehormatane? Kehormatan kok dikrawuk ngeten iki, Pak. Lho soalé kan ade iki sak orarane ora nggo contoh ning omong sak omong tembung sak tembung rak ditinulat para pamirsa para pandemen lho pun nderek lho sing jane Pak Tengkleng geleman lho Pak Tengkleng ning dalem ra ngerti apa katut iki sing soalé Kedawung kae to lho Kedawung desa sing apik kecamatan sing becik tercemar mergo perilakuku mula wong ki nggawa prabawa nggawa situasi nggawa lingkungan nek kowe ora geleman to ya ora to nek bayaran lah kuwi lagi wong edan menika nderek ndedonga kagem temanten kekalih ya kuwi asmane Mbak Ngesti karo Mas Hafid Mbak Ngesti kalian Mas Hafid kula dongaaken mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayam tentrem bagya mulya enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra cocok putrane sok nek metu lanang ya dadi lanang sing tenan tulen nek metu wedok dadi wedok tenan wedok sejati aja kaya kowe barang kowe banget nek aku arep kowe lho cek body language-nya lho sex appear-nya aja lho alah saya kepiro abrakan bombal kok nek kowe kan spek ani-ani nah aku yo ndongake kowe Apri karo Mimi Mbak Limbo tak dongake kowe sok nek anu dadi manten yo keluarga sakinah mawaddah warahmah amin lah mantene iki terus kowe iki ndek pacar purung pertanyaane ngono kuwi pripun to kula riyen iki anu mantane Mas Bimo wah sing kagungan Bimo Laras iki iya dhisik sing bakal iso duwe wayang sak gamelan iki sliramu karo Mas Bimo Dik besok dadi bojoku ben iso nggo gentenan karo pakku dadi nek bapake ngersake ngono ya di alah ya becek kuwi kok nggo genten karo pakne piye ya bener pakne duda ning ya ora kok terus ngono kuwi lah aku kok karo Mas Bimo sampean karo Pak Tengteng apa piye pengen nom-nom tuwa aku ora kok paribasan pegah ki ora nyun sewu Pak Tengkleng betul kula kok sombong arep ujud kula kaya ngeten kula wis duwe pacar. Apa jenenge? Anu asmane Mas Bram. Bram? Brami-rami, Mbak. Walah kok mahbut rambul. Kok melar. Oh, walah. Sing penting anu jas kaya ngendikake
Pak Dalang mar ya sembur tutur to. Iya. Nah, dadi nek wong omah-omah ki nek cara wong Jawa nek engko nek sing sakinah mawaddah warahmah men para-para Pak Ustad pemuka agama sing pirsa kaya aku wong bodho wong Jawa. Sementing wong omah-omah ki sakune anu telung on. Apa telung on? Telung on siji sregepo takon. Oh, nek mapane Kedawung budayane Kedawung piye? Nek mapane nggone sedulur besan piye situasine? Wayahe nyumbang-nyumbang, wayahe tilian, wayahe arisan-arisan, wayahe srawung-srawung. Kumpul PKK. Sregep takon. Nomor loro, tlatenono nggonmu ning pawon. Pawon ki jenenge ki sak leker genthonge omah sing ngurusi wong wedok iso dadi manajemen nggon keluarga ngatur keuangan. Iso masak wis karemenane bojone ki apa to? Maratuaku senenge dimasakke apa? Lagiane bojoku piye ki jenenge pawon. Sak leker genthonge omah kuwi kudu ngerti. Sing nomor telu, tlatenono nggonmu kelon. Kok kelon barang katoti lho? Ya penting lho. Dikono nafkah lahir paribasane 5 juta bendina digaweke omah magrong-magrong ning nek wong wedok gur disingkur ra dikapak-kapake ya dosa gedhe sunah rasul bahkan sindian-sindian iki kesel kaya ngepongko mulih kok ngene sunahe tawa karo garwane piye le tawa Mas ngersake mboten ngersake mboten rasane maksudnya aja ayo mboten kok ngene gage hubungan itu gage sida ora gage jadi dengan bahasa yang lembut sunahe ngoten niku Mas ngersake mboten ngono lah lho dadi nek ngantek bojo ngantek menggok dalan ngantek tumbas ngantek ana wil kuwi wong wedok ya aja serta-merta nyalake introspeksi pelayananku sama pasanganku gimana dilanjut wong wedok ya nganggo kesel lho lek iki ndek sewengi iki ya kesel lho hanya 2 alasan wanita boleh tidak melayani suami apa? 1 datang bulan 2 sedang sakit nek mung pegel-pegel gibah grenengan terus mulih pegel terus pegang ladeni bojo dosa gede malam itu dilaknat kalian semua dilaknat berarti kowe ning omah karo bojomu yang ngladeni ora mung bojoku tanggaku tak tawani aku saking aku wonge bar budi boleksana demen sedekah demen weweh kok aku tanggamu mesti mendem kuwi nek ra mendem ora kelakon tanggoku gelem karo aku mesti ora percaya ngapa mergo kono tak bayar lah aku wong wedok perwira kok ngopo wong tak bayar sekaya aku niki lho Pak niki lho Pak putrane jenengan aku artis kondang kok ngopo det go apa tak go bayar bojone wong legane atiku lah nek Pak Tengleng sing kersake apa mbok bayar nek Pak Tengleng sing kersake yo bayare ora nganggo duit lah yo piye carane to ngerti dhewe Pak Tengleng Angger kowe ngenteni ngono kuwi. Bakunipun lancar dalu menika Pak Ya. Sinasa kula mung ndak duduk nderekaken panjenengan. Aku rumangsa ora madolke, rumangsa sinden rayu, rumangsa sinden suarane ora. dene ya rumangsa Ora tau dijak nek ngejak ndak duduk tok. lah kowe lho badhe ora semane ndek Pak Gage saiki sungkem karo Pak sik oh Ya. Bapak, Ya. sungkem kula mbok pilih wonten lepat kula saagenge gadahan kula saagengipun lepat kula kok gadahan kula punten matur sembah butil kok karya panjenengan lelagon panjenengan kadang kula nggih nyambut damel Pak dados amal jariah panjenengan Pak Bapak yo nyaman kok jenengan niku nggih nawi nganggur dangu ki nggih kula pitados nek kados ngeten kok nggih mapan jenengan ki yo an Ya yo miten eneke kuwian kalau nek liyane lho nek dimat-matne lho Mbak Ani lek men ki upama brengosen wis kaya Pak Tengleng ya sembah nuwun Bapak nggih sampun ngopeni lho beliau ki ngepen karo awake dhewe satemah Pak Priyanto Pak Pri menika nggih sembah nuwun Bapak lenggahipun wonten Jakarta Bapak oh Tangerang sehat sukses berkah menjadi berkah buat banyak orang nggih Pak lah ngopeni kanca seniman ngopeni kaya kula yatim piatu ngopeni liar barang ngene nggih apa sapa niki no nek kula apa abene tetek lho nek kula kan jelas kula nek men iki kan napa jenenge profilnya sebelum menjadi sinden riyen niku rak jurusane niku rak ngendi lek kula nek ngamen dugi Palur dumugine Pasar Sragen Pasar Bunder lho ngamen perjalanipun kula perjalanipun ngaten dadi sebelum menjadi artis hit saya itu berprosesnya kristalisasi keringat artis apa mau artis apa Pri artis obat nyamuk
populer ngoten. Dadi kowe dhisik ki brawelas kok ngamen ya. Heeh, ana. Ya alon-alon lah penting kun fayaku nek Gusti Allah berkehendak dadi lan rezekine sapa to saiki lokalan ngene iki aku 15 juta lho lokal ngene iki. 15 juta mulai gondas ora. Langsung dimocok ya. Ya nggawa senengane. Ngaten ke panglipun. Anu nek nawala diwatese. Dipun waos rumiyin. Pak Tengklenge golek sinden pinter-pinter ya, Nok. Nggih to? Golek sing lugu-lugu rung mudeng duit kabeh tak sarang lho, Cek. Mbak Ika kok ora mudeng duit iki piye kowe iki? Sinden kok lugu-lugu ngono iki. Kaya sawangan iki ora mata duiten ngono lho, piyaine iki kok lugu-lugu kabeh ngono. Ngerti kok kowe. Saking pripun? Kuwi sinden iki anu kok kokono jenenge sapa anu? Oh, perkenalan. Oh, nggih. Ngastami piyambak, Mbak. Nggih dhewe kono wit saka kiwa. Ngastami, Mbak. Mbak, nyepeng mik, Mbak. Sugeng dalu wong ayu. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten mije saking pundi wong ayu? Dalem Ika. Mbak Ika cangkemipun? Ika tok. Oh, Ika tok. Nggih. Lenggahipun Mojo Gedang Kota. Mojo Gedang Kota. Mojo Gedang ki nek kota. Mojo Gedang ngerti ku kecamatan iki. Iya. Kuwi ya. Oh, mergo ene Alfamate dadi ketok kota. Kota. Titikane Alfamat. Menika asline saka Jambi. Dan kuwi uga sarjana seni. Sarjana seni. Oh, nggih. Menika tasih lamban apa sampun kawengku dening kakung menapa sampun brojol 3 yen saya. Brojol 6 punan. Oh, malah brojol 6. Kok reden nemen ya. Sisih tengene. Nggih, monggo. Iki alusan. Pilih jeng dalu wong ayu. Sing dalu, Lek. Lek Min. Malah Lek Min. Lek Min karo Lenot. Paring Kita asma. sekota. Sekota kalian? Saya aslinya Klaten. Oh, ngaten. Nggih. Jatinom dan Oh, masih satu Oh, ngaten. kecamatan ya. Oh, nggih. Sak menika lenggahipun Ten Kebrak Kamat. oh kebrak ngen pabrik-pabrik niku nggih. Keramat. Keramat. Nggih. Asmane Mbak Wiwi. Wiwi. Oh. Ya. Mbak Wiwi. Uga sarjana seni. Sarjana seni. Geser wong ayu. Lerek. Heeh. Paring asma, Nok. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu, Mbah. Mbah Kong. Agak papat songo lho kok. Nggih. Paring asma sinten sayangku? Tata. Tata. Ya Klaten, Karangdawa. Tasih anu kenya menawa sampun kawengku dening kakung. Single. Oh, single. Kuwi saka Karangdawa, kuwi putu dalang kondang. Oh, nggih. Menika nggih sarjana seni. Sarjana seni putra Supargi anu eyange Pak Mbah Tekno Slamet. Oh, Mbah Tekno. Kuwi anake Kusno Sumali. Nggih. Lancar ya, Nok. Ya. Dadi sinden sing misuwur sing keterima wong ayu, nggih. Ya. Lerek, Nok, wong ayu. Heeh, sing tengene nek. Menik-menik sinden sak belik banget lah. Wilujeng dalu, Pak De. Lah, Mbah, Lek, Pakde. Ya bener ta, Kan ya serapopo. Derek Pitepangan kula prasasti. Prasasti. Omahe endi sayang? Solo. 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 Kuwi putrane Pak Narno, Min. Oh, Pri. Nggih, Pak Narno. Pak Narno SMKI. Oh, gurumu. Ya ya. lancar ya, Nok. Amin, amin pangestunipun. Ya, menglerek iki alah. Iki kok spek gento ya. Ini gento kok. Gento Jogja ya iki. Sinden Banaspati ya iki, Lek. Sugeng dalu siwa. Siwo. Siwo. Pripun kabare? Alhamdulillah pun sehat. Sehat, Sakit Siwo. makarya serawung kalih ngono kanca. Nggih, alhamdulillah dijaga kesehatan ya siwa ya. Nggih. Apa aku disalahi sinden-sinden do serik karo aku ngono kuwi. Katone kaya kowe. Anu petengku ki isine lading silat ngono kuwi. Iya. Alah, mula ndokmu gur separo, Lek. Makanya aja sok santik ya, dadine sinden-sinden liyane Ya. kan pada iri. Pada iri kayak Iya, kowe. Iki ngapak ya asli ngendi ta, Lek? Nah, Aslinya Aji Barang. Aji barang ki arah Cilacap apa? Banyumas, ya, arah Purwokerto, ya. Kayak kue, ya. Kayak kuek. Mbak Apri berpun kabare? Sae. Saya. Saya ya ora kabeh muka kok. Nggih, monggo. Pareng asma sinten? Kula ni blorong. Mbak Ani Bloro, Iya. Banyu Emas. Ya. Domisili- Single apa gedabel? Ah, wis duwe lanangan ya.
Piro, Mbak? Lanangan ki nek karo kene duwe bojo to bahasane kono. Bahasa kono ora apa-apa. Iya. Desa Mawatara kok. Negara Mawatata. Dipun waos nggih, Ya, Pak. diwaca. Sugeng dalu Mbak Limbu. Ya. Saking kula Pak Sastra Dirya, saking pojok Pereng. Kula nyuwun lagu Sesideman. Bilih kepareng ingkang nyanyi Bapak Suyono. Anak buah saking Bapak Sunarso. Suwun. Kakan su. Paringi bebingah piro sing transparan. Menika paring bebingah 150. Matur sembah nuwun, Ya Bapak bisa berkah. rapi sik ben beranak pinak, Heeh, Le. kepen kancane do nututi ya. Tukon bobok tukon pilih selaris. Wong edan. Laris Kak Bang. Menika ingkang badhe bawa panjenenganipun Bapak Suyono. Oh, Pak Siono. Monggo Pak Yono. Monggo, Pak Yono. Katuran Pak minggah Suyono, panggungan. Ya, Sendro to, Sendro. Kene iki jenenge Yono penyaronku. Walah. Jenengane Unyil. Monggo Pak Suyono. Ya. Tindak mriki kula kasih. Pak Suyono tindak mriki. Sesarengan mimin abri Pak Suyono. Gas. Monggo Pak Suyono tindak mriki kasih. Pak Suyono tindak mriki sesarengan mimin abri Pak Suyono. Nah, menika sampun rawuh Pak Suyono. Monggo Bapak. Monggo Pak. Nggih. Nyun sewu Pak. Penyiar lagi mriki Pak nyun sewu Pak. Mriki ki tengah mriki Wonten tengah. Kesanipun wonten shootingan mengke mboten membelakangi kamera Kesanipun ngoten. kados pancuran kapin sendang ngoten lho. Padahal telu iki grojokan. Saderengipun sugeng dalu Mbak Limbu, Nggih. sugeng dalu Mbak Mimin. Mbak Mimin ingkang sepuh. Mbak Mimin ingkang anu sabar nggih. Ugi. Ingkang Mbak Apri ingkang geleman niku. Sedaya kru Bimo Laras. Nggih, sembah nuwun. Ngapunten niki nggih nuwuni dawuh saking sesepuh kula Bapak Sastra Dirya menika. Nggih. Masuwun nekar menika. Oh nggih Pak. Saderengipun nderek ngalibagya teman-temanipun Bapak Sungarsa anggenipun miwaha putri. Nggih. Mugi-mugi Purwamadya manggih rahayu wilujeng Amin. salajengipun. Amin. Mugi dumateng Mbak Manten, Mas Manten, mugi dados keluarga ingkang sejahtera. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, Pak Suyono. Bawanipun Sesideman nggih, Pak. Nggih. Ngapunten niki pami lajeng mawon langgam ngoten mawon. Oh, Oh, langsung langgam Langsung mboten langsung. kali bawa. Mengke kripik gedang diwek telo. Oh, bobok bawa mengke kula Langsung. kula. Langsung mawon. Alah kok bawa riye to, Pak? Nun langsung langgam nggih mawon. Monggo. Oh, alah langsung. Monggo Ayah Bayu. Digarap langgam sik, engko sing keri digarap nganggo jaipong. Oh nggih. Monggo buka celuk. Kok celus sepira kuwi anu pri dia. Apri di. Heeh. Luwih becik patenono timbang pun pisahan mringkyah kanu sulistya tak rewangi samudana marang tutowarga garwa lan pabitra lewat kincane kalismu kedugaan blandak rasane hatiku sedian wis lincen reslaku aku isih ladeni sliramu
saka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kedudukan rimpun jiwa ragaku kok turun Pripun raosipun jejer widodari kekalih menika, Pak? remen sanget Remen sanget. Mbok kula didahar, Pak. nggih nggih saiki remen Didahar suarane saka kolaborasi ngono. nggih Nyereti. Mboten ajir to, Pak? Mboten, Mboten. mboten. Kok kayak tremor. Urip urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa wae yang sesudah ayo yo. wasita Yo. Bimo Laras. Yo. luwih Asik. paten ana timbang perpisahan ning jangan sulesya tak rewangi samudana marang guru karo lewati rasane atiku nadyan wis mikir Asik. aku iki Monggo Bu, pinarak mriki. Bocah gunung, nadyan bocah gunung. Regeng gayeng Bu Miak. Nggih, nggih, Pak. Monggo, monggo, Pak. Urip ana kutha kowe tak kowe apa wae matur suwun Sembah nuwun Pak Suyono. niki sesepuh kula tim relawan Mandiri 24 nih. Relawan Tim Mandiri relawan 24. Matur suwun sanget. Nggih, Pak Dan Suyono. Pak Suyono. Sami. Nggih. Nggih, Pak. Monggo kok derekke Pak ngatos sabar. Lho aku sok bakale ya tuwa to, Mas. Rawuh ya karo para pini sepuh. Iya. Kelek, kelek. Nyenengke nggih, Pak. Gumiak situasinipun menyenangkan ngoten lho. Lho Bimo Laras ki nyelot rene saya gumiak. Ya kanca-kanca gar nyawang aku kabeh do ngelek idu kanca-kanca yoga kuwi. Nek nyawang sapa? Nyawang aku. Ngelek idu. Heeh. Kuwi kan nggo ngidoni kowe ra sida. Ora to, Bu. Ora mergo kami tenggengen ngono. Ora. Napa apa malih, Pak? Ki pamundutan saking Bapak Sunarto.
Nah, ledok RT selikur nyuwun gending ngudang anak ketemu jodoh. Nah, mungkin nggih gara-gara aja lunga. Oh ya. Kuwi Mbak Mbak Eka. Mbak Ika. Mbak Ika. Ayo Mbak Ika. Ngudang anak ketemu jodoh. Enggak. Ya, wah. Eka. Mangga jeneng Mbak Ika. Wah. Ini kon tayub yo apik. Nggih no. Wah. Pancen yo asine tayub. Niki lagune napa Pak Anu udang anak ketemu. Udang anak. Udang anak ketemu jodoh. Lah mengke lanangane sing pundi? Ya Sukimin no. Ya yo Sukimin. Kira-kira mampu nglanangi ora iki? Ora Mbak, angger cedak malah anu dhewe iki. Biasane sapa piyai kene sik anu. Nek pomone cah loro kusuk dadi manten ngono aku arep nyumbang sauke-okeku. Saestu. Sing pundi Pak? Sing dadi nganten? Sukimin. Mang dongake nggih Pak. Nggih, cedak jodone. Sapa sing gelem sinden kene gelem tak pek bojo, tak Lek golek bojo lanang apa wedok? ya wedok. Oh wedok. Lah yo aku yo tetak kok yo. Dadi jenengan hati-hati lho. Hah? Hati-hati nek cerak lekmin. Lah piye? Ku ya jek fungsi mangsa. Apa ya? Oh, lah tak kira monggo duwen-duwen. Ya fungsi rakitan 38 pisan ki yo. Tak kira kergo fantasi. Ngenteni petang sasi agek tengel-tengel. Lah mbok dijolke ngerti ngono. Tak golek ning pasar klitikane ora ono, Mbak. Produk lama wis tutup. Monggo udang anak ketemu jodoh. Ya Cak. Sing wasis kabeh rupi ben ngalis anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok sayang karo ibune yo sabar momong aku tangudange bocah ayu aja mong bicara nesu yen dituturi sipung supaya selamat rahayu iya mas iya mas bali kulon apa setiane kelakon ya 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 oh ya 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 paling enak mas paling enak mangan lawuh apa paling enak mangan lawuh tempe paling kepenak paling penak duwe bojo sapa seneng atine sebabe apa sabentina nyambut gawe salah sedidik mesti rute atine terus piye uripe paling
sapa yen kowe tak golekku paling enak duwe bojo guru yen duwe bojo guru mesti penak uripe sebabe apa mesti akeh duwite salah satitik aja digawe sece mengko bubrah uripe ya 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 oi ya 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 oi ya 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 terima kasih kakak sama-sama Mbak Ika Lega alon-alon kaya. iya Ora, kakak aku tak teko kowe, Bre. pripun Nek kowe kan biyen kan lulusan SMKI. nggih Nek Sukimin iki apa? niki nek kula kan jurusane krawitan Nah, kowe krawitan. lah mriki jurusane pungkruk sragen ngoten kok Nek Mbak Ika kan sarjana seni. Ya. Mbak Wiwi iki sarjana seni. Ya. Kula SH. apa Sobo hotel. Loh, hotel iki kula kerja sekolah kula ten perhotelan, terus kula kerja ten hotel 12 tahun. Dadi hospitality industry ngono ki mudeng, keramah tamahan, customer satisfaction, kepuasan pelanggan ngono ki mudeng. Makane oh piye carane penonton senengi piye? Oh piye carane tamu ki rena ing penggalih nyaman piye? Dadi jarak 10 meter ki aku udah menyapa. Lho, tamu ya ngono dimanggake. Lho. SH ki sop hotel maksudnya ngono, ora sing sortem 3 jam duduk. tak kira oh yo ngono Gumantung pemikiran kita lho. Kowe ndedek tak nggo sedekah apa ndedek tak nggo ngeslot lho. Gumantung manusia tok. Hotel tak nggo istirahat apa hotel tak nggo ndelek keselingkuhanmu. Jadi gumantung manusianya, jangan menyalahkan tempatnya. Yo. Ngono kuwi. Welok ngono ya. hidup Sukimin Lah. Anu kowe dikai nyot dadi wong ora duwe, kowe iso sabar apa malah tumindak nista tolong jupuk rumangsa ekonomimu kurang terus nyolong jupuk apa kowe kelatih kesabaran cuk anak putumu sing nemu kesuksesan lho ngono kuwi kudu menungsa iso nintingi iso nyandaki Weh. kok waton matur suwun Go Sukimin Pri. Dun wonten melih walah nggih Sugeng dalu Pak Dalang Kitengkleng kula warga Jati Rejo Somo nyuwun lagu tawi gendhing mari kangen dipun sragenke gendhing punika kula kentonaken kagem Mbah Sastra sak keluarga nggih Ya, anu ndongake karo Pak Narso sing kagungan dalem karo Mas Priyanto sing daleme Tangerang muga usahane sukses dan amin berkah lumintu jayeng bawana Pak Priyanto ditari ngersake lagu apa Le nyun sewu Pak ngendikanipun panjenengan ngefan kalian Dek Apri ngersakaken lelagon menapa nek Dek Apri kan adol swara kula kan adol rupa nggih to pun ngertos ta panjenengan lha wis lha njen iku gur adol rupa anu tok gur suntik putih nek kula kan alami back to nature nek kula langgam mimpi Pak Pri ngersakaken langgam mimpi ya di taos sisik langgam mimpi kok mari kangen nggih oke Pak Apri sing anu sing bawa kowe Pri nggih kertosan kali Lek kula diparingi malah repot-repot to Pak Pri menika wong nyan wis paring jam wis kula disangoni kok ya Pri malah pekewuh aku ndarani kula lenggah niku mboten nyuwun duit ngurmati panjenengan ki gelem ora iki paring sik transparansi ayo kalih atus Bapak mboten kirang raos hormat kula pun diparingi panjenengan pun disangoni matur nuwun lebih dari cukup niku kula wangsulke mang buntus tunggal yuta Pak wong edan wis diparingi aja kaya ngono lho lah jadi wong bakul saupamane rak ya tapa to alah ya dibawani no oke Bos dibawani sik terus soalnya mau kan belum bawa Pak Suyono sing bawa pamuritan Pak Prisik nggih pamuritan Pak Prisik ngambereng awangan waduh
Gusti Allah menika nggih Mbak Limbuk nek arep kedum rezeki nggih. Ya, Saatase Kyai Kakung suarane iso apik kaya ngono. Apa sing lanang? Kowe nopo? Tak duduhke fotomu pas kowe disunat piye. Wong ngeterke yo aku kok. Apa sing ngeterke kowe? Sok cantik. Siapa sih? Ya aku rak wedok. Rasa kok kan ngomong fotomu tak share ning grup Bimo Lalas apa Lah kowe iki apa ora ngerti wetengku mentilis gula meteng 3 sasi. busuk keket. Ora busuk. Apa? Ning ki meteng tenan ya, Le. Iya syukur nek mentilis jenenge ana jenenge penerus Oh, ngono. 3 sasi tak presake ndek Bu Bedan. Jari anake lanang. Iya syukur. Ora di USG ming dilus-elus karo Bu Bedan. Kok pinter Aku ya apa jenenge takon Bu Bedan kok ngertos nek anak kula lanang. Bulake le dilus-elus tekku kok, Le. Bedane omahe ngendi kon lulus tekku genti. Tekmu mah bahaya no tekmu. Bedan ya USG kok mung dilus-elus. Jebule bekakase sing duwe dhewe. Hanglangut bebasan tanpa Lagu iki sing gawe sapa, Pri? Ki Mude. Nggih ta Ki Mujoko. Nggih, terus. Iku Joko Raharjo. Ya, saka saking Gombang Sawit Klaten. Ning Gombang Sawit Boyolali. Drimas, yo Drimas barang. Oh, Drimas. Terus. War nyoba bawa ora, Le? Lah aku nyuwun pirsa karo Pak Pri, renora karo suaraku. Ndak mimin kersanipun nyuwanten nggih Pak Pri. Kersane anu napa jenenge terlihat talentanya. Nduk Tata HP ini dicepake ya no. Direkam kok nek pengen nyengkok suaraku no. Lho jenenge kula seneng berbagi ilmu to, pinter tak nggo dhewe kok mesake ra ono regenerasi. Kesanipun enten tongkat estafet sinden ngaten. Wis kage. Lho akeh jiko unjal napas wis akeh lido kerna ing penggalih lho. Pamor ya Mas Kula pamor. Nek rupa biasa. Ya. Nara basa. Telake iki diatur kok terus. Menurut kamu kuwi salah? Ya salah to. Nek apik gur padha kaset mbok nyetel VCD. Nek gur padha kaset iku duwe petingan duwe perbedaan. Nek gur apik sing jan 5 iki sampe kabeh. Padahal nyampe wis gumoh-gumoh wis kulino ning nyamaku. Mimin kuwi mudeng. Mana ini sing kudu lembut, mana sing kudu pressing penekanan. Ya. Banci tuwa ya atur-aturane angel tenan. Nara basen mega Wis metana kala medengmu. alah bisa kada kalah biasa. Aja ngomong rungisan nek urung budidaya kok Le. Wong usaha ro mencoba gagal ya coba lagi coba gagal lagi. Walah men. Kok ndak nono? Pri, Apa? wujudku elek ning aku ngandani kowe ora wali ngurmatono sapa wae timbek yang ada di wayang Salahku nggo mbuh napa? peniti mbuh sindan mbuh Pak Dalang mbuh Yoga Salahku ngendi? kowe nyepeleke kanca sound system lho Lah piye to? sound system hebate kok jarak 2 meter ngice hebat to sindan mumpuni no Yoga nek sound systeme mletho ngantek nesu lho ngurmatono kok Kowe iki ora mergo pilih. Kowe iki tak aworke kancane ben suarane banter. Nyuwarke kancane. golek tunggale Walah. mibar Kok saya apik ta, Le? ya apik to aku apa sing ngendangnya asmane sapa to Mas Jas? Bayu. Mas Bayu nah mbok mirsani mriki lho nyawang Mas Bayu gitu rahimku kaya kram ngono lho langsung Piye ketedun? Rahimmu ketedun. rahim kok tedun mibar ngidari jaga Wis leren wae. Ngulandara nglembarangung gai
Min. Nggih. Anu Bre, aku ki nyawang kowe ngono, kowe tok wajah iki manis tur untune dianu apike. Nek untune Sukimin iki dingun apa ya iso? Lah niku anu sing jenenge untu miji gendeng nggih ngoten niku. Nyun sewu Pak Dengkleng. Iya. Nek April kan mengejar duniawi. Piye carane ketok resik, piye untune ketok demes, piye wong lanangi kepencut karo dekne. Dekne masih mengejar keterangan duniawi. Nek kula wis golek akhirat. Piye carane ayem, piye carane tentrem, piye carane golek sedulur, piye bisa menikmati hidup. Arahnya sudah beda orientednya, udah beda, Mbak. Akhirat kok nganggo oriented barang ki apa? Rental. Lho aku nek nyawang kok nyawang neraka lho, Pri. Kok iso lho. Ayo. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi Langgamipun nggih, Mas. Ya, Bre. Iya nak. Bubruk. Sadat sing
Seneng aku anggere mandek-mandek ngene iki aja. Lah ngapa? Ngerti nek sindene iki menjelang menopause ngene dadi sudah ngemong kabeh. Ngerti nek sindene jompo kok. Katon bunga ganyo kang pindho absari Pundutanipun Pak Pri. Sampun Pak Pri. Panjang ngimpi sampun katur. Lah mau pamundutane sijimu apa Pri? Mari kangen. Ya iki saka Bantul. Oh sing asli Banyumas menika. Ya asli Banyumas. Ani Blorong. Nggih. Mbak Sinden Banaspati ayo. Ya. Ayune ngene kok Banaspati. Priwe sih Jan. Priwe. Mbok sesuk iki yo matur nuwun kawan kadangku sepuh Mas Kiki yang dari Jakarta. Mas Kiki. Rawuh. Ya ampun. I love you Mas Kiki. Ndi? Mboten son. Nek kanca-kanca ning Jakarta mesti diopeni. Matur nuwun. Kula nuwun. Dari Jakarta. Sunge nyerat nggo Lara. Nggih. Sugeng dalu bapak-bapak pripun Pak Dalang? Ya. Ngaturke penuwun kalawan Mas Pak Narso saha Mas Priyanto dah. Oh nggih. Ngaturke panuwun karo ndongake manten nggo basa Banyumas. Oh nggih, sugeng dalu Pak Priyanto. Nggih, mugi-mugi sehat selalu ya Pak. Nggih. Mugi-mugi apa temanten kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sesuk iso apa jenenge gendang duwe anak. Iya. Terus ndoboli terus nanggap wayangan ya. Ndoboli. Iya. Cara kono jenenge ndoboli ya. Ndoboli iki nglairke. Iya. Nek udut obong-obong congor. Obong-obong congor. Lah ora nek kaya Apri karo Mimin iki apa esuk iso ndoboli? Iya ora, metune cedhuk. Kok ciduk kita? Lah piye? Kok metune ciduk, sotil. Ya digarap lagi iki mau. Nggih, monggo. Ya monggo kanca. Lagune apa, Mbak? Mari. Mari kangen. Ya. Wis ket awan ning kene. Iya. Ket awan mangkat isuk. Iya. Monggo diatur Semangat dong. Jaiponge, atus. Ayo. Cus. Joget Mbak Am, Mbak Mimin Apri. Yo. Yo. Mbak Ani Blorong, semangat. Ayo Bunda Mimin. Nyokat Bunda Mimin. Jadi kaya Ayo yo.
Bimo Laras lho iki. Sok anake Mbak Mimi. Korea. Do netem biasa niko. Wah, Sampun Mbak Apri, Bude Mimin. Makasih Mbak Ani. Iya. Mungkin sik bae. Bemperi. Pri. Nun. Iki WA saka Pak Priyanto. Pak Priyanto. Tangerang. Nggih. Nggih. Nah, iki ngersake pepeling. Nah, Nggih. Mas Pring saya pepeling dilanjut ilir-ilir sragenan. Bos minyak Ken Nyawer asmane bos minyak kuwi Pak Narto duet karo Pak Budi Sawit. Kon maju. Oh nggih monggo. Bos minyak Sawit. Kali Pak. Bos minyak. Pak Budi Sawit. Pak Budi Sawit monggo Pak. Nah. Pak Narto. Minggah wonten panggung. Ki ana widodari ayu-ayu mumpung. Pak Narto kali Pak Budi pilih minggah panggung napa dia? Mana Pak Pri? Yang pundi Pak Pri? Oh, njaluk diparani le. Ayo Bude, parani Bude. Parane Pri. Nyuwun dipalilah Pak. Nggih, ayo Mbak Apri. Nah. Alah lek wong kulinomu do jurang kok ngene kok angel men. Pak Narto karo Pak Budi kok nek didemok karo Mimin aja gelem mang tangane kasap ndemok aku. Anu, Pak, mengke niki sing wedok asli nggih pancingan, mengke eksekusine kalih kula. Piyai Monggo. ingkang pundi, Pak? Wingking tebih. Mriki, oh alah. Ingkang pundi Pak? Pak Narto. Menika Pak. Oh, sing nika. Ingkang menika. Pak Narto nggih, Pak. Sungkem kula, Pak. Kula Pak Budi ingkang pundi? ingkang juragan minyak ingkang pundi? Niki Pak Budi. Apri. Lah ingkang pundi to, Pak? Kula kok malah Halo Pak Budi, nggih. Lah. Menika keparengipun panjenengan kapure minggah Minggah. panggung. Nggih, monggo sak menika, Pak. Oh, titip mawon lho, repot-repot lho jenengan niku. malah pekewuh dhewe. Panjenengan titip mboten, Pak? Dawuhipun Pak Priyono menika janipun kula pekewuh lho, Pak. Lho, nek ngeten iki Pak Narto ra nggih pekewo, mboten mesti nek lah. Matur nuwun berkah nggih, Pak. Oh, nggih. Mbak Sindian menika pikantuk amanah wong ayu lho diparingi berkah lah. Sembah nuwun nggih, Pak. Lumintu lho ya ampun. Ya Allah, sesuk aku peparing sing Pak Budi, arep tak nggo suntik kabeh kok, Lek. Nggo jagani jaran. Kok jaran. Sembah nuwun berkah lumintu ya ampun lho. Bapak-bapak iki ketika ngene iki nek ayune iki ayu apri ya nek kok nyenengke mimin ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong wedok lihat diarani wong wedok gembetot ki ra kowe kuwi. Wong wedok gemetot. Matur sembah nuwun Pak Narto, Pak Budi. Ya. Ayo Lek, bali Lek. Apa weling? Heeh. Pak Priyono ya pinter golek-golekke ya ngegoke ya, Dres. Sapa? Pak Pri niku lho. Oh, cedhakno kae ngoten. bos yo kancane yo Lah bos. kancane lah nggih. Ngerti nek butuhmu akeh. Ngerti nek butuhe oke. Kok ngerti nek sok Selasa ki jatuh tempo barang ngono ya. Jatuh Iki- tempo apa? Angsuran BRI ngoten. Niki kanca-kanca amanah nggih saking Bapak nggih. Pamundutanipun pepeling. Pepeling kalih mungkin dibablas kilir-ilir. Oh nggih. Kalian sinden sinten malih monggo. Ya kuwi sindene. Sareng-sareng nggih. Pepeling sareng-sareng. Heeh, pepeling sareng-sareng. Anu Wiwi Tata karo anu ngadeg wi karo Tata. Mbak Dua. Wiwi karo Tata. Heeh. Mbak Wik-wik karo Nduk Tata. Prasasti. Nduk prasasti Prasasti, pisan. ya. Wah, ya. Wah, sindene ayu-ayu ya nek kowe wedok tenan apa ora kuwi anu Pri? Sing sinten? Ya kuwi sing putih-putih iki. Lho nek wedok tenan apa mboten iki titikane gampang kok. Apa? Nek nggen swanten cobi Mbak Wiwi man mungel endok ngoten. Ndek. Kowe Lek. Ndok. Benten to. Nek sing ora asli ndoke gedhe. Apa iya to, Lek? Ndoke gede. Kok ngerti ya gede apa ora kok. Niki kagem bawon apa langsung? Langsung. Langsung, oke. Ya, ya ta. Monggo rencang-rencang. Bimo Laras. Bimo Laras. Monggo. Yo yo yo.
ilir-ilir. Dadas ilir-ilir. Ya buka celuk saka wiwik. Ha ya. Ilir-ilir tandure wasumilir ta ijo raya-raya tas anggota mantelannya Kowe kaya
biasa. Pri. Dun. Iki. Oh, wonten malih. Nenek meneh. Jan luar biasa tenan. Kok untumu sapi nih ya? Aku nyawang untumu api nih, nyawang kimin kok untune kok cepat kabeh piye? Ketoke Pak Tengkleng wis arep kilap. Lah iya. Tak segur nyawang untu kok. Wingi salat niku pun anu sujud ngoten barang katut lho, sajadah barang katut. Kok umume kok sajadah katut. Pangapunten Pak Dalang. Apa? Pak Pardi pengen nyuwun gending. Setunggal pudang kuning. Ya. Nomor kalih anake sapa? Lah sapa? Ya. Ya podang kuning. Ya kowe karo anu karo Mimin. Oh. Oke, Bos. Ya podang kuning. Podang kuning. Nah. Lah engko nek bar podang kuning kok ditutup kok anu silakon sik ya. Oke, nggih, siap. Yo, garap saken yo podang kuning. Dados. Dados. Yo yo. Kare mana? Yo! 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 Goyangin jos. Golane Bude Mimin. Ora akasan keluyuran hang goleki sing tak sayang moben diterangganku goleki ora rasa esok awan nganti wengi lelem Mana ya ganti wiyo karanya. Tak sawang becok neng ngepang kekancangan tak rindik soko kadohan sari ngoceh keberangan ora manjo atiku saresaya ndara tasangani suntikan dulu Bima Laras lho. Kancangan parinde sapa kadohan sari ngoceh dheweke kaleh Yen lakon nyanding
kahanan ora mendho atiku sanesaya dadi